Lah kaya cingak kang sampe mulat. Anggung kenya paling dono Anggakan jar saben dino kalau saya amit pasang kalimat tapi tidak boleh pulang kamu dimarahi tarang tuan turun pulang pulang suan orang ngasomati orang nyopeng aku ten menangian di pulau ngabian kalau nilar ing koko kromo sarto nabrak ing subosito wisnu moro gaki diprayogani anggon musuhan matur nuwun dulu taras boten kira sekecan di pulau ngabian koro sembah mangapet di pulau makan kuat mau unjuk iya kaya lenggak kompo gawe gombongi rasa kakon sumengko pengawak dojo sigro kang mawa kita semuning bimbel wigati yen pancen ana bakti ngedakam ndok babar to gati wedano ingkang kanthi tewa Wisnu iya yen kosipun malih-malih menapa sampun sawetawis damang den kula nderek mirengaken menapa ingkang dipun rembak wonten ing pendopo Bali Marju Kundha Manik mriki ingkang sami ngrembak babagan Weda Ditapsara kitab ingkang anyerat dumadosing Braweda nyuwun pangapunten dulu Braka Suta blakotan terus terang wonten bab ingkang ganjel saklebeting manah kula. Nggih nalika paduka paring dawuh ingkang kedahipun Bratayuda menika lumampah 18 dina ning paduka tambahi dados 19 dina dinten ingkang kaping 19 nenggih tetandinganipun Antarja kaliyan Prabu Baladewa satemah pawongan kekalih kala wau seda bareng utawi pegat sampyuh wonten ing Tegal Kurusita. Nuwun sewu. Kula saged boten condong, kula saged boten remojo. Dasar kula kalih ingkang sepisan. Antarja menika menawi kaliyan Prabu Baladewa ibaratipun timbangan menika njubrang.
Prabu Baladewa tanding kaliyan Antareja mangka bali wingi sore menang ora kondang kalah malah babar mirang menika dasar kuling sepisan dasar kuling angka kalih Bratayuda menika lak dados telung perkara ingkang sepisan kinarya srana lunase utang angka kalih luware nadar angka 3 nenggih icaling angkara murka niku isine Bratayuda lunase utang luware nadar sarta ilanging angkara murka menapa kinten-kinten Prabu Baladewa kaliyan Antareja menika tiyang ingkang murka ora nah menapa kinten-kinten Antareja kaliyan Baladewa menika gadah nadar ora nah ingkang setunggal malih menapa Baladewa kaliyan Antareja menika gadah utang piutang ora nah menawi boten keng menapa tiyang ingkang boten ngerti kentang kipule kahanan pojok lerete lelampahan kok kesempit ngarep dados korbane Bratayuda sanjak pisan kapirangmu winangka pinempit sampit posangat naning bawana posangat naning bawana ya sidukan wawan ngabdi ya sidukan ngenes sing bias ya sidukan kudu garing Adiku menawi dipun suraos kados leres sing dados aturipun Narayana kalawau Antareja kaliyan Baladewa menika boten gadah perkara menapa-menapa ing menawa nganti kembek wonten ing nadyaning Bratayuda Jaya Pinangun yen pancen kaya ngono Narayana isining wedha cipaksa ora bakal ulun owahi Bratayuda tetep gunggunge 18 dina taksih wonten ingkang kirang taksih wonten ingkang ganjil taksih wonten ingkang jomplang yen endi meneh wonten satriya ingkang anggadhahi utang sarandene boten lebet wonten serat Jitaksara boten lebet wonten madyaning Bratayuda Jaya Pinangun mongko satriya ingkang utang kala wau nyauripun nggih wonten madyaning Bratayuda sapa satriya sing dianggep diutang boten wonten sanes kejawi namung Ratu Prenggondani Gatotkaca menika gadah utang Andrung sabarang katuluker ukir moyak mayit saking bias balewo Narayana Gatotkaca dianggep duwe utang banjur utange Gatotkaca karo sapa Narayana menapa paduka boten kewutan nalika Abimanyu rabi malih mongko Abimanyu menika sampun anggadhahi garwa putri saking Ndarawati nenggih pun Siti Sundari nanging sumpah lan prasetya bilih boten anggadhahi garwa satemah pinundhut mantu dening Ratu Wirata Prabu Mansawati dipun palakramaken kaliyan sekali kedaton Matswapura utawi Wirata nenggih pun ngini utawi nah nalika semanten Siti Sundari menika bingung merga tinilar kisah kaliyan
Abimanyu tanpa kuyang utawi tanpa pamit. Nalika semanten Siti Sendari sambat kaliyan Gatotkaca supados mupadi wonten pundi papan dunungipun Abimanyu. Gatotkaca perintah dumateng pamanipun inggih pun Kala Bendana. Kala Bendana bidhal angkang jagat mandhap wonten ing negari Wirata. Ing mriku Kala Bendana ngertos bilih Abimanyu menika rabi malih. Sasampunipun Perwata cetha gamblang ijan pasana Kala Bendana wangsul dhateng Pringgondani. Ing sakajengipun Gatotkaca kaliyan Siti Sendari Kala Bendana menika paring katrangan menapa wontenipun gandeng Kala Bendana menika buta ingkang jujur. Yen iya ya yen ora ya ora. Mila nggih witing klapa sak lungguhipun dipun aturaken bilih Abimanyu watuh. Ngertos dhumateng lampah menika satemah Siti Sendari menika semaput boten eling Purwadasina. Nalika semanten Kala Bendana badhe nulungi Gatotkaca dibadhe nulungi dhumateng Siti Sendari ing badhe dawat kumlawe tanganipun Gatotkaca nyenggol palarepan utawi bathukipun Kala Bendana dados pejahipun Kala Bendana. Gatotkaca menika gadah utang kaliyan pamanipun. Narayana kados pundi bener kan dadi atur kita wilakon gendera kemasan kae lho nggih apa kalian lakon apa saya saiki ngertine mau padi kakon teman kalau Semar Bangun Kayangan kok gendera kemasan iki apik kuwi jane taman lek digelar ning kene wah jan ramene ra umum. Nah carane si Gatotkaca nyarutan apa dina kaping 19 patine Gatotkaca mboten ngoten. Dinten kaping 18 menawi Duryudana sampun gugur nggih sampun aja ditambah-tambahi. Kowe mboten seneng anggrene wong kok njaluk ibu njaluk tambah mboten seneng. Mergo kata tiyang akhire dadi masalah mergo hubungane kok bab njaluk ibu ngoten iki. Yang ini budi mriki yang ini. Nganggo basa tinggal ya. Iya ya. Nah, yang ora ditambahi dinane yo carane piye? Dinten kaping 11 wanci siang Abimanyu ranjap Abimanyu gugur. Dinten kaping 11 ing wanci dalu Gatotkaca gugur. Lho, apa kowe ora ngerti karo tatanane Bratayuda? Bratayuda ki aturane kena peperangan yen wanci awan. Wiwit saka srengenge jedul nganti parang surut. Srengenge ambles oleh jagat luar Bratayuda rampung. Yen bengi kabeh kudu masuk. Wiwit Abimanyu gugur menika para Kurawa sampun nabrak tatanan, sampun mirar saking paugeran boten ngangge aturane Bratayuda. Sebabipun napa? Wiwit sedanipun sasi Bisma tatanan Bratayuda menika sampun rusak. Lho, menawi sedaya kaparenggahan atur kula dinten kaping 11 wanci dalu Gatotkaca gugur. Jam sekarang dawuh langgeng. Yen pancen kaya mengkono banjur dina kaping 11 wanci bengi mengko dumadine lakon kepiye lan sing mateni Gatotkaca sapa Narayana. Iki menawi saking gambaran kula benjang pejahipun Gatotkaca ing Bratayuda lampahipun kados mekaten.
jagat tebas sambat tangis kalindes wengis kumara kinebut dewani ngantaka dina kaping 11 putra Madukara Satya Plangkawati Dian Abimanyu diranjak gaman dening Kurawa dadi pengewan-ewan Lha saka pucuk rambut nganti jempol sikil anane mung pating crongat wujude panah candrane sampeke nganti kaya landak karena kono muga babal anak sore maca mudha pring bondani katut waca kaya wong setanan gene magur ing payudan nadya wanci bengi parandene ingkang gegana kaya lintang aliyan gene sak katut masuk kurang griya
Adine sangat bimanyu kena citro Tantyo sang satiyaki menyat-nyadet ngambil sanjata Sirosa mentang langkap Wis rawa pinana Kapitan moko bondo Kapitan moko bondo Jagat diurang oleh jagat manis umur Kowe buta loro Senopati Ngawangga lembusa kelawan lembusana Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Sinuwun Prabu Asukarna wonten timbalan ingkang adhawuh Sang Prabu Nadyan kudu yen panci bengi iki kabeh para senopati prajurit kuwi padha ngasuk ning parandene ing gegana ing antariksa ana tandrane nganti kaya lintang alian ingkang ngamuk bunggung Suratambaga yen ora kleru kan dadi pamawas kepol lamun toke bocah pringgondani Gatotkaca sing kudel rasane ceklek adine mergo matine adine si Abinani mau Wanci bengi nek malah duwe kaprawiran kados mekaten sinuwun keluwihane Gatotkaca ya ngono yen wanci bengi Gatotkaca malah saya pramati kan dadi panyarange nek beda kalih buta-buta Ngawangga yen buta Ngawangga yen bengi kok ora betamel wae malah bedane ngono iki kula kang mangkono di palungguhan iki aja kakean gunem sing tanpa guna kowe senopati gedheg loro sing tak jagake rangketen Gatotkaca ora nganti pletake srengenge ku njaluk gembolen sirahe bocah pringgondani wis pendhawuh
Orang kena sinong benteng aprawirane bocah pringgonan. Senopati sakloron lembusa kelawan lembusana dadi pengewan-ewan satemah dadi layatan. Apa aja? Aja gembelo sirah. Para wadya bala nganggo kabeh padha nyawangun dhuwur. Pamungka ana wujude sesawangan sing kaya lintang kaliyan. Sakanane prajurit kudu nibani nraca bolelan paneh. Ingkang tumapa ing anggane Sang Gatotkaca nganti kaya udan mangsa rendheng. Satemah kaprawasa nenggih nata mudha pringgonan. Parandene tamundur ing guntur tamundur ing bebaya.
sabakep saluku tunggal nutupi bahan bosong ciptaning dia sang kota negara amatek aji ngorontoko ana kailkan Gatotkaca sing mung siji dadi loro dadi 10 dadi 100 dadi 500 Gatotkaca dadi 1000 nemplek-nemplek ing Tegal Kurusetra Harwana sewu ngatasi nganti jam 11 sik ramene wis kaya ngene. Ketara langsung Gatotkaca iki lagi golek pasaran ning ngene. Yo. Aja gembira sirah. Napa ngawongga nitih kreta Kyai Gambya. Golek olenamu ing kono dalan patimu.
dewane nata ngawangga amentang pusaka linangkung Kyai Kunto Wijaya Danu lebat kaya wirat kesik kaya kaget lagune panah kaya moyak ning diparane sang Gatotkaca pak-pong marudaya rambut dawa jenenge gondrong untek jenenge apa adah soto jenenge rombong bojo oblong tinggal jagong tumpaki wong ramene Bratayuda Bima kaping 11 malam 12 kaya ngono Kunto Dewasa ngoyak karo Gatotkaca parandene loro-lorone padha gesite iki ora bakal rampung lamun aku ora gugah bocah sing turu iki ngatasi kancane dados keringet kaya ngono rekasane kaya ngono rawene kaya ngono malah turu tumungkang ning gabang iki sapa ya ya ngeten lho ngono njaluk bayarane utuh kalah bendana lagi bonangane kabeh bergas mripatmu wis abang dhewe lho kalau bendana kowe tangi oleh nadyan kowe wujud sukma kowe turu ning Mega Malang kowe tangi ya mergo ana parigawe ana perlu sing krampungi ya mung kowe sing bisa kalau bendana tangi ya
bektiku katur marang kakek Narodo ingkang rawuh repeki aku ning minggu malam. Ya. Kalau benar tak tampak gawe ngomongi raja lali pangitulan itu berapa lama jeneng kita. Ya topo ke gawe bobongi rasa. Ana perlu apa kowe ganggu anggengku lagi turun. Piye? Ana wigati apa kowe ganggu anggengku turun. Iki mau kowe ora turun ning turu. Ngerti lah bedane turu karo turun. Lah turu ki bener-bener railing kaya ki mau kowe ki mau. Yang turun ki layang-layang, turun bisa merem mripate. Mau tembung Jawa ki ana bedane sing warna-warna kaya ngono kuwi. Turu karo turun ki beda. Jeru karo jeruk ki ya beda. Turu karo uruk ki ya beda. Turu karo turun ki ya beda. Ana apa kek kowe ningali karo aku buka anggenku turu. Kalau bener nak ana dawuhmu apa? Kowe ngerti ora? Lamun Tari Palungguan iki perang Bratayuda wis dadi. Wis ngancik dina kaping 11 malam 12 iki. Iya, Badul. Manut kodrat ora suwe maneh ponakan lanang Pringgondani si Gatotkaca kudu mati. Yen pancen bengi iki Gatot kudu mati, aku malah marem, aku malah seneng. Tegese ora kesuwen anggengku ngenteni karo aku Gatot deh. Nadyanto aku wis mati saiki abadan sukma. Aku moh munggah ana swarga yen ora bareng karo anakku Gatot. Yen pancen bengi iki Gatotkaca mati, aku sing bakal mapak, aku sing bakal metuk tak kamine munggah swarga yo, Dek. Nanging ngene. Manut jangkaning dewa, kodrate lakon sing dadi lantaran utawa sing duwe kewajiban mateni Gatotkaca ora ana liya kejaba mung kowe kala Bendana. Kowe iki omong apa? Katrignaku sak wutuhe marang Gatotkaca. Lah karo Palungguan iki aku do perintah supaya pateni Gatotkaca iso mikir kuwi. Jane kowe iki dewa. Dewa iki wajibane ngayomi ana kabeh para titah. Ngerti karo kautaman, ngerti karo bebener, ngerti karo kawicaksanan. Saiki rasa kamanusanku ki ana ngendi sing nganti sing kudu mateni ponakku Gatot ki aku dhewe. Lah, manut kodrat ki kaya ngono kuwi, ning kodrat bisa diwiradati. Mergo Gatotkaca ki matine nggawa utang. Utang karo Jawa, karo bakul ngendi tak saure. Utang iki dudu duwe, ning diutang apa? Jawa karo Jawa, ya karo kowe kuwi. Apa kowe ra kelingan? Nalika semono patimu ki ana tangane Gatotkaca, dijawe bathukmu sak kemah kowe kemaken mati. Tegese Gatotkaca iki matine diutang karo kowe. Sing nyaur ya kudu kowe, sing mateni Gatotkaca ya kudu kowe. Sing lakoni biyen iki aku dudu kowe. Kowe dewa ngertimu apa to kowe? Tak critani lakone biyen iki ra ngono kuwi. Nalika semono bojone Abimanyu lak nangis. Ya aku ngerti sing sendali gaya. Aku diperintah Gatot supaya golek Abimanyu. Lah aku nang Wirata weruh Abimanyu ki wayuh rabine. Aku wis apal aku nyidani bola-bali. Angger wong ganteng, angger wong sugih, angger kondang gampang mayuan. Siji satriya loro dalang kok kondang gampang mayuh. Ya, sak
Abimanyu rabi karo Utani. Aku terus bali ning Pringgodani ning kono nek Gatot Kaca karo Siti Nurbaya. Sedari, oh iya sedari. Aku apa eneke lamun Abimanyu rabi karo Putri Wirata. Lah, sisi Sendari arep semaput. Aku nulungi Gatot Kaca ya nulungi ora sengaja tangane Gatot ninggel batuku akhire aku wafat. Bisa bidakne ora? Sengaja karo ora iso bidakne ora? Kok Gatot Kaca ora sengaja? Sadar sengaja nek akhire kowe mati. Iya. Lah ya Gatot si Gatot Kaca dadi lantaran matimu saiki sing mati Gatot Kaca kudu kowe. Aku tresno banget karo Gatot Kaca. Aku iro Gatot Kaca lara ora mentolo. Apa nek nyapa Gatot Kaca mati? Ora bakal aku mateni Gatot. Lah ngono ora gelem mateni Gatot Kaca tegese Gatot Kaca mati iki nggo utang. Utang-utang ora tak gagal. Diutang yo penting aku ora mateni Gatot. Saiki pancen bocah goblok cek pekoi kuwe. Kowe cek pekok. Nah, biar aku coba dirasa kapan ujian. Kok aku mateni karo kono aku dhewe. Wes, rima lembah iki sing nemtokke sawude ya monggo. Karepmu piye? Dewa ora penesen. Yen pancen pengen Gatot Kaca mati ning utang, mara gage sama nentok bae. Yen pengen Gatot Kaca mati ning munggah swarga, kowe kudu dadi lantaran matine punamu. Pikir dhewe. Aku nopo pelakon sing abote kaya iki. Yen aku ora mateni Gatot Kaca patine nggawa utang. Tanuru kok dicepluke ora ing neraka jahanam. Kosok baline yen pengen Gatot Kaca entuk swarga. Kaya Bendana kudu tega pateni karo Gatot. Lelakone abote kaya ngene to, Dik. Jon, kowe nang ndi, Dik? Lerene aku bilang, Jon. Lerene, Jon. Gatot iki pawade paman kula Bendana.
Yanto dan tangis banjir luh nanging yektine tangise katresnan rasa kangen kanggo pirang-pirang taun datang pinanggih senadyan pedhon-pedhon megap-megap magep-magep awit pangandikane nata pringgondani Aman kula bedono Babar pisan aku ora dikowono yen kowe sing ngenteni aku nang kene paman aku njaluk ngapura yo paman kowe yen mati sing dadi lantaran patine Gatot Kaca aku njaluk ngapura paman ya le dadi opo kowe biyen iki mateni aku ki ora jarak ora sengaja mesti gedhe sing dadi pangapuranku gak apa-apa kok le gak apa-apa Mama banjur ana wikat apa kowe ngendheng anggenku perang karo Ratu Ngawunggur kowe nemoni aku ana wigati apa Rama iki mau ngene lho sadurunge aku ki turu ana ing Mega Malang ana dewa sing nemoni karo aku ya kuwi Cempluk Narada Cempluk Narada iya buka genku turu dheweke paring dawuh Lamunta ora suwe maneh utawa bengi iki kowe kudu mati Dun paman kula ndono malah kuwi sing tak tunggu-tunggu kuwi sing tak anti-anti ingkang sinebut satriya kepengin mati gagah para madyaning pabaratan ning ngene Dun sing aku abot lakoni kuwi sing dadi lantaran patimu ora ana liya kejaba pamanmu kala Bendana merga matimu biyen iki dianggep kowe iki dianggep duwe utang lha aku kok mentolo yen kon mateni kowe to Dun lha aku banjur ki mau ngangklang jagat goleki kowe ngerti damane utawa panahe Ratu Ngawangga ki koyak kowe kowe mabur banter banget kanthi panahe iki mau ora iso mabur arep entek mesine mergo bensine ya entek Kunto Diwaca arepe ceblok banjur tak saut saiki ana tanganku Kunto mau yen pancen Kunto ana tanganmu endi saiki wujude Kunto Diwaca iki tak gawa iki Dun
yen pancen kaya mengkono tak sebelake dadaku moro gage unta pipantekno ning jantungku kene paman. Aku pakai mono paman. Pelakon ngabote kaya ngene lho aku ki nyawak kuwi lara ora tega. Apa nek nyawak kuwi mati? Saya aku dhewe ning kudu mateni. Aku ra iso nglakoni. Mbok bendune dewa apa? Aku ora gagal. Yen aku diperintah dewa mateni kowe aku ra iso nglakoni. Mergo kabeh mau le ganteng kata gugur karo ontor jeracut inggih bulan kelak temenanan lakon telu dadekne sewengi ning biayane tetep sewengi.